animbangi kelawan ingkang ngarayi nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna denira tapa nendra dereng ngantos nampi warsitaning Bathara kedadak Prabandara Prabu Duryudana kagiat guru wekasan. Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyadanon Jinawi kadang istri satunggil kapisah panggenanipun mila tansah nduta wau Sri Narendra kalih Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu Sri Paduka kula ingkang sowan Koko Prabu kula nyuwun sabiyantu lawan Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu mandura pengayoman kula Koko Prabu monggo kula aturi juga anggen Paduka Tarak Brata kula nyuwun pengayoman Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Bapak kagiat pun Kakang. Ingkang katemben ngeningaken cipta wonten menapa? Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan kados pundi? Menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna sampun wungu anggenipun Tarak Bratanindra. Lajeng badhe kula boyong dhateng negaring Astina. Pandhawa nggondheli malah kepara Werkudara. Tadi yuda kayang kula pun cempalani kayang Werkudara. Sampeyan kuwi luput. Ibarate sampeyan niku nyilih. Nek pancen Pandhawa lila ikhlas, nggih kula aturi boyong Prabu. Nek pancen betasan nggih pun. Sampe kudune niku nrimo. Lah nggih. Lah nggih pripun? Ora tuh kok kedumel. Sing teka-teki sing jejeg kok. Iya. Kula ngantos Pancakara kayan Werkudara. Tanding kaya Werkudara. Inggih Koko Prabu kula kasoran sampeyan kalah inggih kasoran bejo sampeyan ora mati mila menika piye wis sampeyan kleru inggih kula ngakeni rai kalepatan Koko Prabu namung sriin manah kula Werkudara anggenipun sumbar ngampyak awur-awur dulur ning ampyak awur-awur pripun? Gelandang sarang saking pucuk Kakang Duryudana. Kowe wani karo kok padune enek sing mbok ndelke. Kowe duwe jago kurungan. Ae jagomu. Kae wong Mandura Ratu bule ana rene tak jejekane cangkem ya. Aja ngampyak awur-awur. Aja nyumbari karo wong Mandura. Kowe bosen urip kowe. Sedhe urip kowe. Jembok delek apamu barat. Ayo,
Ditopan Udara kowe mong perwira, mong digdaya ayo nyododo tindodo. Ndi diapunmu kita mret yang satelek kowe. Bajiret sapa kae jugangan iki aku roh aku alah iki apa to ya oh alah Udara perkara kowe bodho nyuda karo Ratu Kendara Prabu Duryudana sakarepmu kuwi perkaramu nek ngono sumbar ngampyak awur-awur glandhang carane saka pucuk dosaku apa luput apa aku sumbari dosaku apa luput apa kowe nyumbari karo Prabu Baladewa kowe kendel kapamu sarep nyawamu kowe ayo amuk Jaya Mrata kadang aja welegane atiku ampian kaya wong jala rebute kaya menjangan matur orane Baladewa gigrek salam ayo sayuta para saketimu mrih cangkeme ayo ketara jiwa kaprawiranmu ndi kadedayanmu ndi kasektenmu kowe nyumbari karo Mandura ala tanpa aku iki gurumu bareng karo Kurupati nggonmu meguru olahraga bareng kowe pinter kowe prigel mengko garet wani karo gurumu ya ngono piye ya ngono piye
Nyata tek daya tamparan pusaka negara. Gelandang negara pedhot kulumu kowe. Wah, wong gerang ora urus. Ora melu apa-apa, wong aku ora guneman piye wae ora ngrasani karo dheweke. Aku diundha mono. Meleng dengan ratu bule. Seduwe ratu ireng. Ayo ndak perlu kon ngeroyok sak adine pisan. Urut ya. Sorry. Pikir nesu ya ngapur. Pun kakang iki duwe dosa apa? Wah, kakangmu nesu. Nesu ya nesu ayo dirembuk sing becik to. Aku ora ngerti. Apa malah diampyak awur-awur. Aku dipiloro yen aku ora ngelingi karo tak rampunge mau-mau. Nek kok kroyok karo aku ya ora wedi. We. Malah tekan ngendi-endi. Lah, iki Werkudara. Mun Kakang ngelingake, mari kowe ngarep pun Kakang wis paring dawuh. Iki mengko bakal ana pacoban meneh sing luwih abot ya iki. Malah kebeneran. Rewang-rewang ana ya Werkudara. Ora ngerti to. Saiki pun Kakang paniblaka bareng iki wis ana kanyatan Koko Prabu Mandura. Duka mawantu-wantu. Rikala pun Kakang ngadhep lawan Tenggang Jagat Girinata. Ra isih ana titah sing urung kasrat ana jroning Jitapsara. Ya kuwi putramu Si Antarja kelawan Koko Prabu Baladewa. Lah kersane para dewa bakal dimungsuhake Antarja kelawan Koko Prabu Mandura ning aku ora sarujuk. Jalaran yen Antarja mungsuh karo Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa menang ora kondang, nenek kalah tiwas wirang. Lah sak banjure pun Kakang kadhawuh kamamprane Si Guru supaya Antarja rinacut. Tegese Antarja diuntapake baline marang Lokabaka dasare Antarja kuwi ora kudu nyumurupi dumadening Bratayuda Jaya Binangun sumuga ingkang ngraka Mandura. Koko Prabu Baladewa ki ora ana mungsuhe. Mungsuhe aku. Lho. Mungsuhe aku piye? Timbang nganggur. Lho kok timbang nganggur. Lah wis